Sama samane manungsa sami. Ong wong-wong ing griya mangu mangu manungkung kandhuwan rimang. Wong mangke Koko Prabu menawi sampun lenggah sato lenggah prayoga prayoga dodol ingkang rai nuwun pateng rapat Kanjeng Koko Prabu. Saestunipun wonten wigatos punapa dene paduka srawuh wonten negaring Dwarawati Kanjeng Koko Prabu. Kolome mung mawa kalamatan juning alam kanyuhun saknyatane iku kanyatan kaki sa tine tan emo ya tetan bisa pomor yo dene prapan kang ngroko ing Mandura sekantu harjanipun Dwarawati dene kabeh tim yai. Kang ngroko blanda bakal hangatake alam oneng, alam iku tembung lawas, oneng ku kangen, ya onengku ya kapangku katresnanku tumandha. Marang kadang anem ing Dwarawati kene ya Prabu Kresna. Inggih matur dening panuwun kapang katresnan sing patu anjing Koko Prabu. Yo kaping triganing perlu yai. Udakara winatara wis ana sacandra ketunge kalenggan iki ingkang ngroko ing Mandura. Ana ing sanggar pamucan manunggu puja semedi meminta nugrahaning Gusti Akarya Cakan. Pancen Taboratri ing Ropeng Mandura. Yen tak arani ngipi, yen tak arani nyupena kok kaya wangsit, yen tak arani wangsit kok kaya ngipi. Sebab impenipun Kakang kaya cetha-cetha kaya tenan-tenana. Ing kono Yayi, sangka pasupenan ingkang Ropeng Mandura yen to negara Indrawati kene ketaman pepeteng, ketaman pepeteng. Jroning peteng swasa negara Ndrawati kene ana banjir bandang kang gedhe. Dene banjir bandang iku mau kaya bisa anggoncang-goncangno kursi palenggane kadangku anom Yayi Prabu Kresna Indrawati. Uldi emeng jroning penggalih ingkang Ropeng Mandura kagiat rasane ing Ropeng Mandura nyumurupi adhiku lanang Indrawati iki nemu apa ana apa. Kula ing kono sigra grayah-grayah ing Ropeng Mandura tata-tata nitih Kyai Puspadata ndak gelak lakune Kyai Puspadata banter lakune gajahipun Kakang kaya tan nambah bantala saka balik playune si gajah. Upama ana saswe ing busana kang raka sajengkang ora tak gawe sabab, ora tak gawe sabab. Ya suka anggone kang Ropeng Mandura enggalo enggalo tumuju marang ladang negara Ndrawati rangsane kadangku anom ing Ndrawati kene. Mula Yayi ados negara ing Mandura teko ana negara Ndrawati kene beteke ya mung bakal njaluk uning marang Kyai Kresna. Sejatine pangimpin ingkang Ropeng Mandura iku mau makna jabarna Yayi. Pokok Prabu Yayi matur bing panuwun dene paduka rawuh wonten negari Indrawati caos uninga babagan pasupenan Paduancing Prabu. Ya ananging saking pamanggih ingkang rayi Indrawati babagan pasupenan ingkang paduka tampi ka Prabu. Ya piye Ki? Menika Sekar Jalmanendra. Lho, Sekar Jalmanendra inggih kembange wong turu. Inggih Koko Prabu. Menawi mangke paduka badhe ngagungaken budayanaken ngripta pangimpen badhe paduka agungaken ing mangke tundhonipun wekasanipun badhe kugung ketanggung kepama ora sida mburu uceng kelangan delek Kanjeng Prabu. Wae lah kalah. Sanane wong yo luhung petah sapa kurang kuling eling asa lajak mika yen wacana kudu manis. Mure sengseme sasomo mure sengseme sasomo samane manungsa sami. Ung wong-wong ing griya mangu-mangu manukung kandhuwan rimang. Lan tangtu usa